Wes kadung seneng jebule aku di prank. Oh no. Excited banget ya. Bodega nanti kan. Ya Allah, aku kadung dandan ayu ya. Aku wis siap tak pikir ya terus dijak metu ning endi, dijak jare ngomongnya makan di luar. Ya Allah. Ya Allah. Halo bestiana bestianiku. Herek-herek rene ya, kumpul rene. Cepakno panganane, cepakno ngombene, tak critani karo aku ya Allah. Iki ceritane mambeng iki aku iki kan bar maghrib bar salat ambek bojoku iku dikene aku kan gak ndelok grup ya. Gen aku kan ana grup keluarga lah. Aku kan gak buka grup. Lah aku bahasan bar mari salat. Lah bojoku iki moro ngene ngomong ning aku. Ndang ganti baju, ndang dandan sing wayu. Anake iku ndang aja oleh ganggu, awas. Ngono to. Lah seneng to atiku. Sapa sing gak seneng ate dijak metu. Terus wis gak usah masak, wis makan di luar ae, gak usah masak ning omah, gak usah makan ning omah. Ya wis seneng to atiku rek. Lah anakku tak cekelno ning video. Lah bahasan ngono. Aku kan dandan no, duandan aku rek duandan ganti klambi, aku mele-mele klambi ngono wis pokoke. Terus bahasan wis mari terus marono adekku teko. Excited banget ya. Bodega nanti kan. Ya Allah, aku kadung dandan ayu ya. Iya berarti atene makan di luar terus saringan wes berangkat aku. Jebule kalian ngerti aku dijak rene.